Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ingkang berhormatan sesepuh kita Ketua Muslimat kami Tawan Simo Ibu Baca Saifah sedaya ibu muslimat dan sahabat Fatayat Simo wetan tingkang sampun kemudian dan sampun dunia sudah bersyukur kepada Gusti Allah sampun paring kesehatan kematan kita sehingga saged rawuh ing siang menika selawat salam aturahkan kematan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina sak Gusti ingkang gondel ajalipun wonten ing dunya lan samanten kiamat Sebagianipun wonten mriki kula sampun tataran adicara ing siang menika. Adicara kabeh sepindah kemuka pingkalih kawasan sekolah juga tiga sambutan. Kami sekawan yang sidang sekolah tahlil, kaping kangsel penutup. Menika selangkah kula wonten ambil ingkang kirang ngarane gumatah panjenengan sedaya kula nyuwun